Seeling aja terbaik sarif. Ya, cek kurang aja hari Paidi. Sumbar Paidi karo sarif. Nek kate nantang sarif. Urung eruh. Sarif pendekar sing pengpengan, sing sakti mandraguna. Paribasan ora tedas kapak palune pandhe sisane gerendo. Kula di nyabrang nang ngene kulon kali iki. Ketemu sarif, oh babat cengelmu entek. Gak sida dadi antek londo. Dadi apa nek gak sida dadi antek londo? Dadi antek Mbak Citra. Yes.
gajah gunung ketuku agimpung jiwa regaku kok kurang kehormatan mamprum rukun marang ingsun seleret ireng tak sawang katon manise bebunga yen aku nyanding seliramu Sempit katulu tetap